Dino Kijan, tantangan hidup. Aku ya ono ya ini tanggapan nih rakyat Dino iki met. Nih apa? Buah rasanya kaya nek tantangan hidup. Apa sih tantang? Kok so tantangan hidup ini apa tuh pak? Anu perkara kan anu tau niki. Oh anu ini dipateni apa biye we? Kok so dipateni biye tau. Kok tantangan lu maksudnya tantangan biye? Aku ki ya ono ya ini ratau tanggapan dedek lagi kin dedek tandari. Kok dedek lho? Didelok bateh ku aki ini kini raka perah. Masa nek batehmu tuh? Bateh met. Eh lu berarti kalian nanti kenal. Ya kenal. Sing dekat ya kenal. Iya. Lah wis buah. Urung. Takok wis buah iki. Kita jerene bateh kok urung buah iki. Maksudnya bateh iki ya buah. Ya bu, ya buah ya buah kok ngenyek wong mok kira aku terus wong lanang ra gelem buah ngono kuwi. Buah sik lagi ngomong. Ngenyek wong kowe tae. Ning ndi ning ndi mok kira gak buah. Eh, mbok jenengi pra, kadang-kadang ra mbok jenengi mbok iseni 20. Gue tambah banyak uang gue gini kok seorang rong pulau lo kita jenengi cak dodok terus gue kenalan dewe nek uang gini buatan sah kenalan iya nek nek amamu kan bateh uang gini gue podo apal gue podo apal oh ala kan nganggul loro iya nah nek kulo asli tiang beriki dereng pati apal kulo mas buntutem kecer eh buntutem kecer ora bobong ya bodo munine kan dari ditepangke nami kulo Trisno kulo mas Tris aku ngengei ngapa? Kok nyok Mas Trisno kowe iki nang kene wis terkenal terkenal Pak Faturrahman badhe nanggap dagelan kondang saking YouTube jenenge Cak Kemet ngomongnya ngono Komet Komet yang kono nang kene ben lucu mbok Kemet ngono iki kowe nang mau kenal kenalan sih ngono lho kok Cak Komet. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pengiring saking pundi menika? Wajahe kok mun mboten asing kula. Saking pundi? Walang gayam tanggaku Dewi. Lah iya bolak-balik aku nglumpuk de. Niki guru katur, Bu. Pun tepak to nggih? Pak Pri biasa mosok mboten ngomong iku. Pak Pri katur. Omah celanga, Bu, mosok ora ngerti. Kowe dhewe nakno. Ngono ning YouTube Komet dagelan kondang. Lah priye Komet? Oh, alah Pri, Pri. Oh, alah Mat, Mat. Duh, aku tak nyelaku Mat, Mat. Lah padha ae kowe ya jenengmu Samat arek Cak Dodo iki lho. Kok wong mbok sak menekae kok neng kene sing baku nderek dedonga dumateng Mas Nganten kalian Mbak Nganten mugi-mugi dados keluarga kang sakinah mawaddah warahmah amin. Dongamu apa Mas? Dongaku ya padha mbek kowe dhewe. Lah donga dhewe iki kok kaken ora ora apa-apa saya akeh sing dongakno saya ngene iki lho Nganten sing serasi ngene iki apa ora kaya kowe Ngantenem beda mosok ape foto Nganten lanang diganjel kursi dene to piye bojone 2 meter lan dhek 1 meter kotor. Ayo kendul-kendul ngene. Lha cah santai. Cah santai piye? Nyuwun sewu Mas Nganten, Mbak Nganten. Bah. Ini pilihan sendiri atau ada pasangan pihak ketiga? Terus terang, Mas. Terus terang mawon, terus terang. Mboten sah ragu. Pilihan sendiri atau ada paksaan? Mas sendiri lah. Wonge menengan dadi kita iya. Wonge meneng. Wonge menengan bisa anake akeh. Lah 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 kok tekan tindih kuwi sak anake akeh. Kok nyuwun. Masa nyuwun sewu ini senengnya seneng biasa atau seneng banget sama Mbak E? Terus terang aja. Ini tak takokane. Iki rapate omong ning pergerakane akeh ketoke bocah. Lah iya. Ya jauh tak koyo kowe ketoke kok ambek aku gigu modele. Mas Nganten, kula dereng tangklet sing Mbak Nganten lho nggih nyuwun sewu. Mas Nganten mawon. Jawab terus terang jujur, mboten usah ditutupi. Sampean wis ping pira? Hehehe, omonganmu kowe iki tak tuapuk lho kowe iki. Piye to, Dok? Lho Nganten lagi dadi kok wis ping pira piye to kowe? Sampeyan neng sing nakoki sing ganti aku. Iya. Lah iya. Lho takono. Terus terang jawab jujur Mas iki, sampean wis ping pira? Bocah ki jorok ki tralalah ta ki. Kok jorok ki pikiranmu nanti to, Dok? Nganten lagi dadi Nganten kok wis ping pira tak tuapuk tenan lho kowe iki. Aja ngisin-ngisin pikir pikiranmu reno-reno. Lah Nganten antara mbok takoki wis ping pira? Bocah ki komet-komet gila nih komet pikiranmu di komet mama aku mau ngono kuwi mama wis komet iki komet mama aku wis pinggir komet ojo tenan aku isin met wedhus cok wedhus piye cempe kowe iki kok weding lah kowe tak mesti jorok kuwi meneng iso lho tak kok wis ping pira lho wis
piro anggone sampean bersyukur di bojo wayu. Oh. Maksudnya ngono, pikiranmu ruwen-ruwen marai kok. Pikiranku wis ping piro piye. Sesarengan kalian campur sari Wahyu Sanjaya menika tugas kula nggih menika bedol Putri Dong Mas Manggolo. Heeh. Anu bunga matahari ini kanggone sesuk nduk grene. Sesuk esuk kanggone. Ki kok galak men to ketoke. Anake sapa yo? Eh hati-hati mbek cah kuwi ndek ngene bakul janganan disentak ndek gletak kok tandur. Ditekno to. Ditekno. Seto Wahyu Sanjaya luar biasa. Iya. Heeh. Ora ora, ngene to engko tak balekno meneh. Kowe kok modit men to, Dok? Ngene mung bate kembang ngene aneh kok. Lha iki makane bareng melok to, Dok. Bocah iki nyembur kok. Sapa sapa? Iki makane. Heh, makane bareng melok. Kuwi dudu mak iki yo, Dong, Mas, kok mak e piye to kuwi omonganmu? Tak kira mak e. Mak e piye kok e luar biasa pada hari ini. Pokoknya melok seneng, mugi-mugi awet langgeng nggih Mas, nggih Mbak. Mugi-mugi enggal dipun paringi momongan nggih Mas. Soalnya momongan niku penting. Minangka momongan adalah kaya putra ki oyote dalam umpama wit no oyote. Dadi iso ngrapetno hubungan rumah tangga. Nek wis duwe anak dididik sing apik aja kaya anakmu. Lah kenapa? Nyun sewu lho Bapak Ibu, anak ini ki kelas 4 SD Radumung Popo. Lah kula gak gadah akuarium to. Dolan omahku akuariumku diapotasi. Jajal, iwak sak njero akuarium bongko kabeh. Anakku kan sampe nang dinas perikanan. Oh, terus ngobati iwak. Iki bar ngobati iwak, ngobati sing duwe iwak bareng diobati. Omonganmu kok ora cetha kowe iki kok eh. Ya nak ngono kok ya. So teko ndi-ndi. Nggih, iki ditekno Mas. Ditekno. Ayo, Nduk, ngadeg. Ayo. Bangun tidurku terus mandi. Tidak lupa menggosok gigi. Habis itu ku tolong ibu membersihkan tempat tidurku. Tuipis met, gonmu piye? Aku golek sing kandel. Kowe jipo sing ndi jajal, mbok lagu apa kene jipo? Lho lho. Kene nduk, kene nduk. Tak gedhe mbok nyanyeno bangun tidur. Lah nek kowe kanggo Dong Mas mbok nyanyeno apa? Ya kaya sinden mau kan apik to. Apa jajal? Sing enek rale sing wis terkenal ki dadi wong familiar. Kulino krungu. Apa lagune? Yen aku rangen kuwi jelas kudiken. Tak tuwapuk lho kowe iki suwe-suwe. Wong kangen nembo ganti rangen piye to iki omonganmu kok. Dik. Jajal nembo nyanyen apa jajal? Sik to, tak nyanyen piye to mu? Kono wis pasang wajah singa. Sing singa piye lho kon piye kon sing manis ngono lho. Iya. Dik, kamu mau enggak dekat Aa sini? Ma. Lho, arek mau ya. Lah kuwi ra beneran dimut ndasmu lho kowe iki tak dari. Aku kulino. Ayo jajal ngatek, Dok. Iya ya, ngatek, Dok. Yen aku kangen. Kangen karo sliramu. Cah iki bakul blonjo nak iki. Lha kenapa? Ketara roh aku model kaya tuku wae kedine. Tuku piye? Roh kowe iki gemes. Gemes. Dhek mbuktekno gemese kowe dikek kembang kuwi ngono lho. Walah ngono to. Heeh, ya neh terusno Mas. Yen aku kangen kene Dek, kangen karo sliramu. Semput nganggo tangan ngono Dek. Tak sayang-sayang. Lah, fotomu ning dompetku. Lah, ngono. Ya, ngono lho, Mas. Kangen karo. Ngantuk. Malah. Dah, eh, kenapa? Kayake anakan macan. Kok anakan macan piye to? Lho cedhake neh to rungono tenan. Ayo, Mbak, kene selak dinteni kesusu iki. Kene kene, Mbak. Kene cepui kurun-kurun. Cepu kene yado. Lho. Kan ya ampun ya ampun ya ampun ora sebab ini tuh. Kenapa? Lagi blok kotak ngene-ngene kok. Lah kok wis lagi. Bocah yatra. Ha iya iki. Ora ro. Iso ditakoni. Ngaleh. Ono Mbak, sampean kenapa? Sampean kali Mas niki nggih mboten napa-napa. Niki pun Cina. Cina. Mangane nggih sego. Nggih. Cuma lawai dom bagus, Nduk. Ora apa-apa nggih. Heeh. Paring asma sinten, Nduk, Cahayu? Salsa. Lho, Salsa. Micin Ajinomoto. Iya. Masako. Sampean sinten? Nggih. Piye majire? Mbah. Kok iso ngono ya ramuni ya. Di sing cetha nek nakoki ngono lho. Kono nek jawab banter sampean sinten? Nggih. Piye? Bunda.
Honda aku nyerak cengelem kuwi kok Honda. Takoni kowe kok lak beda. Nyuwun sewu Nduk Cahayu paring asma sinten Nduk? Salsa. Salsa. Panjenengan sinten Nduk Cahayu? Indah. Indah aku pengen bosok. Wong jeneng cetha jenenge Indah kok jeneng Honda. Honda mikro dah montor ngono ta piye? Nyuwun sewu Dik Salsa nggih. Rumahnya mana Dik? Situ. Situ lho, kuwi tak koyo mendi. Rumahnya mana Dik? Piye jere? Dempul. Kelas berapa Nduk Cahayu? Kelas 7. Kelas 7 iki kelas pira? Kelasmu wakeh mung to Nduk. Umumnya kayak 6 gitu. Ya karek iki SMP. Senang kelas pira? Piye jere? Wis mana? Lho, wis mana piye ta iki omonganmu? Lah iki nek tak takoki walu-walur nang greget. Coba kelas berapa Nduk Cahayu? Kuliah. Lho, cetha kaya ngono kok e. Wah, kuliah. Heeh. Anu joget apa nyanyi? Joget apa nyanyi? Boleh kembali ke tempat tapi harus ada syaratnya. Nyanyi apa joget? Neran joget bayar lho we. Lho, kowe iki cucuk lampah apa maling jane? Golek badan kok. Golek badan piye? Peh, kene corona ora tanggapane terus golek badan. Iya, no. Gimana Dik Salsa? Nyanyi nggih? Kalau enggak bisa tirukan suara Om Komet itu. Nah, naik wis iso nerono langsung masuk rumah. Ayo, Jajal. Nerono aku. Nerono suaramu. Madya. Kukuruyuk. Ya. Apa ngajak angkrem to piye kok iso kukuruyuk piye to iki? Piye to, Dok? Nada sing oh, nyanyi ora gelem mbok nerono aku iki lho. Nek gak gelem nyanyi kan nadane enak. Ngono tok wis cukup. Lah kuwi iso mbok menyang dhewe kok. Ya ampun contoh, men. Contoh. Jajal nadane. Yo, kembali kita hadirkan bersama Wahyu Sanjaya Indonesia. Hadir buat Anda semuanya para pengiring dari Gayam Super Pandan. Ada bintang-bintang dari wilayah Wetan Ngare. Kita panggilkan salah satu artis kondangnya. Ada siapa dia kali bukan? Hei, siapa le? Hei, hei, nyelok artis semua tukang ojek. Lha siapa? Aku kita pelek itu. Artis yang cantik ada siapa dia kalau bukan si cantik? Artis ada cantik kalau bukan cantik? Aduh. Siapa dia kalau bukan si cantik? Siapa bukan kalau lagi? Aduh. Ki lho di story ki lho kowe. Eh muncrat hidungmu muncrat kok eh. Masa iya? Iya. Kayak mambu badang. So mambu badang. Ayo monggo salat jengipun wonten diajeng ayo sinten? Siapa tadi? Eh sinten? Wis ta ora urut ora apa-apa ora nek sing biji ya. Wong lunas ya sok. Lunas apane kowe iki apa kenal Wahyu Sanjaya kok ngomong lunas ya apa kowe bose? Lho, aku mbek Mas Ngali iki suwi ra dijak. Lho, suwi ra dijak iki lho campur salek biyen. Apike kaya ngene lho regenge ra kaprah lho Mas kok e. Iya. Oh, monggo diajeng. Lah wis jembet judus ning kono. Monggo diajeng paring lagu ingkang rancak. Nggih. Napa? Pun manut jenengan. Nggih. Heeh. Hadro. Lho kok hadro iki ora rancakno. Iki melangkang ajak toyiba sampean niku. Heeh. Dik, cah loro, sok sapa engko nek krungu musik terus gelem joget, langsung dikei dhuwit 100.000. Met kei 100, Met. Eh, 100. Lah kok aku sing tuna ta, Dik? Mat sedekah kuwi rezeki ora ngarah lokak ning tambah kebak. Oh, tak ndari iki. Lha kuwi nek enek. Lah kowe piye? Dadi pangan dhewe enek kok sok. Wah, lah kere tiba kowe iki kok sok. 10.000 ae lho tinyang. Ya, 10.000. Oke. Heeh. Eh, Mbak. Nggih, sampun. Nggih, dereng. Yo. Cuk. Si. Para kaci. Kok beliau. Dum dum. Si. Para kaci. Kok beliau. Dum dum. Rap. Ya apa? Si para kaci. Joget ben bebas. Apa. Ayo deh. Sampean musik bareng AA. Bareng aku. Mas joget Mas. Oh,
oi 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 Setok. Bocah kok kemriyek to modele nyapa to kowe iki? Kowe ora betah nyapa kok iso ora betah bocah lu ngentek wedi. Kowe wong lanang iso sopan mbok wedok, insyaallah wong wedok kuwi rasa mbok pepet. Engko suwe-suwe mapan dhewe nek kowe apik. Tahu aku, walus-alus aku keturon. Kalau tak kerasi ae. Wah. Mastri sapa kok mastri? Pimpong, tre wong wedok nek tre pengin seneng mbek wong lanang ngono, modele ngono. Bendanane dhewe-dhewe. Yo, si, do, lu. Dadala. Halus banget, halus. Giring halus, giring halus. Yo, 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 yo. Joget cek pengen rajuk jogetmu. Cino lu kowe iki haus darah ketoke kowe iki kok kabeh kok iso lha ya lha opo nek gak tanggapan ya ora ngene to ayo medun yo nang omah kowe disatru bojomu ya yo kasus kok wis wis iki mah karepe iki ya bareng iki teko kok keringetmu tak jagung-jagung santai ya bro kene mbak jajar kene mbak nah madhepe syuting syuting madhep syuting kena nggo kenang-kenang tangane gandeng iki umpama dadi apik to yo yo tenang lele anak amgang apik iki piye umpama dadi tenan piye awake dhek kan sebagai mak comblang ndadekno iki wah jan mesti piye kaya tipik awak kok iso tipik awak hitam putih to iki urung ki nek wis pas grahana putih dhewe kandhane ngono lho iki jenek terus e mas iya iya ha iki wis entuk pasangan jogetmu kaya apa ayo engko iki yo engko mari ngene ayo ayo mbak dibarne ayo dhek he Napa ta sik? Wis bar ta, Bang? Lah, engko. Ayo. Iya, ayo. Karek sak trip. Ayo. 1 2 3 flex. Sabtu. Hey.
joget pales. Ya musite keras dhek kok undil. Lah ki apik sik gerak lah sing kene iki ukel bolak apa piye? Wong wedok kuwi tereng ngono Mas Jaim. Ora kena diobani teman-teman. Ngene lho Mas, carane joget sing keras, contone joget keras reok-reok contone. Eh sing reok to? Sing reok. Aku sing reok wis suwi gak anu. Lho dijajal men kemringet. Oh, ngono kesel yo. Kok tak urut to ngene Mbak Ji. Sing iki lho to manis. Oh sing iki yo. Ayo medun. Rombongan turun, dadi sekali lagu ini bablas. Oh iya, ya. Nggih. Coba semuanya. Madeperano. Siap gerak. Madeperano semuanya. Iya. Ayo Mas, siapa Mas? Nah, ini biar kita barisi lengkap. Ayo. Siap bro. Hak ngeran. Hak. Instruksi Pak. Ya. Lambene bulet Pak. Rambak rungana tenanan. Gak jelas Pak kata-kata ini. Kepada para tamu. Hormat. Gerak. Hormat Mas sih, Mas. Ayo. Teguk. Gerak. Ya, mau apa kono sama sini? Apa Pak? Wis mek apa ngono lho sak mesti ini. Sak mesti ini ora cedok kok sak mesti ini iki lho. Wis to mek apa ngono lho. Entar. Maju. Satu langkah. Jalan. Maju satu langkah Mas. Maju nggih. Oh iya ya. Hansip. Mas sehat nggih Mas nggih. Aku kok mir-mir ngundang moro-moro pek. Langsung kita panggilkan mulai urut dari sebelah sana. Yang sebelah sana pasukan warna hijau. Maju satu langkah. Mana lidahnya? Gerak-gerakan. Ya, sambil dingkluk. Ya wis tuwek adek ngono ki piye ya. Langsung nyelok penyanyu. Ya, ki mau ana Mbak Martha Tilar ya ta? Langsung kita lanjutkan yang satunya. Ada siapa dia tentunya masih bersama Wahyu Sanjaya. Wonten dia jeng. Siapa? Sing kuning sih siapa? Hirna Mas. Oh iya. Ah, Hirna. Hirna. Ah. Lah penyanyi anyar aku kan kumpulino kumpul. Mbak Hirna penyanyi pun dangu pun anyar piye to? Oh berarti ini. Aku sing arang ketemu. Ya arang tanggapan kuwi arang ketemu apa kok modelmu. Ada Hirna Ivanka Wahyu Sanjaya. Minta lagu apa? Ki mau jere anak sing ape request. Kelincu, eh? Bayi lho cah nom ki kok isine kok tuwek mandek. Lah nyapa? Kelincu usul. Iki kayak sing na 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 na. Ki ketoke kasinge nom. Iya. Isine tuwek ra kaprah cah ki dari. Mana jalukane kelincu usul. Ngono. Heeh. Ora apa-apa ki kelincu usul tenan joget. Ya wis ayo. Dibareng kelincu usul, Mbak. Dadah. Iya. Jono, ora lek ganti ayo. Jare kak kenal. Lah iya aku ora kenal sapa sampean, Mbak. Kenal. Jare. Yo. Setugas-tugas, belum joget langsung masuk, oke. Okay. Mas Erye, Mas Inten Miko. Mas apa jare? Berapa Mas Es? Nah, kersane syuting. Nah, oke. Ya. Asoy. Badhe ngersake kondo rumiyin nggih kula sumanggaken. Ayo
nyuwun Pak Dalang. Heeh, kasuwun kanthi sanget menika keluarga ingkang sadherekipun kondur monggo nderek cecita rumiyin Bapak Ibu nggih. Foto Mas. Ora kono wis. Ora nak yo mau kalah karo adik-adik. Kalah dhuwur iki, kalah dhuwur iki. Kalah dhuwur. Nggih, monggo mriki diboyong mriki Mas, dodok kalih Mas Komat nggih. Wis panik lho yo. Heeh, monggo. Cair, konon cair. Eh, to Pak. Pripun? Ngomong cair iki malah masalahnya apa? Lah ya kuwi gak dulu. Nuwun sewu, awake dhewe rene iki ora perkara cair. Ora perkara cair, Mas. Golek seduluran ya ta. Oh, ape dadi wong munafik sak Indonesia. Lho, piye ta? Lah nang kene dulur tok ora diopahi ya, ya ora kemah-kemah. Maksudnya orang ngono kakak. Uang nek dulure akeh ning ndi-ndi iki insyaallah rezeki ya diparingi kathah. Lah, sing tukang urgen butekno takoke dhe dulure akeh nang ndi-ndi main sambatan tok. Nggih. Ayo. Ana pangunan-pangunan jere nek anake obah ki mati mamah ngono kae. Ora mesti. Loh, mosok. Meneng kuwi ya kadang mamah. Loh, kok iso meneng iso? Apa contone? Contone apa? Ora ngarai iso wong nek wis krembyah teko ndi insyaallah mesti iso mamah. Lah. Mas Dodok cocok. Cocok setelan lawas. Heeh, iki bocah lawas piye? Nek obah mesti mamah. Mesti mamah iso golek pangan, iso mangan. Meneng ya iso mamah. Apa kuwi? Apa kuwi? Iki setelan lawas. Iya ta? Iya ta? Iya. Ora sing obah kok, tapi setelan lawas ki sing ki aku lali. Tegese ngene lho Mas. Sok sapae wong lanang sebagai kepala rumah tangga. Nek tangane iso mbegar iso bambegar kaya ngene insyaallah ya ndi-ndi entuk rezeki iso mangan. Nek meneng iso ngepo. Nek gegem ora ngarep iso mangan. Heeh, ora entuk dhuwit. Ya iki sing jenenge kelincipen iki. Kok iso kelincipen? Sampeyan kenal jenenge Krijon nginsananku iki. Krijon nang petinju. Petinju kae mbegar apa gegem? Gegem. Kayak malah miliatan gue. Gue ditonyo apa biaya? Bucah ini kok aneh. Iya. Tegese ini biaya ya? Ayo biaya. Wong ada panggungan-panggungan lawas Jawa. Jawa. Kuwi wong ini yang gelem obah. Kau nyawai dewe ngadek. Ini ki mesti iso mangan. Sampean ngerti dalang? Dalang apa? Dalang wayang sing bisa no wayang. Kayak gaweane mek apa Mas? Lungguh. Lungguh. Ora usah ngadeg kae dhuwite ya akeh tanggapan tek minim selawe. Selawe yuta. Nggih. Pak. Kuwe nek nggo omongane Komet, hujat-hujat, tong kosong berbunyi nyaring. Wong nek akeh ngomong kaya Komet, ora ngarai sanek kasile. Oh, kaya ngono. Leh, ngomong di kelinci penti toto le. Lah nyapa? Reporter bal-balan ning TV ke. Sing didol opone? Omonge. Saudara-saudara penonton pecinta sepak bola, omong kuwi nek meneng ya ora bayaran kira-kira. Oh, bocah iki ngajak sengkalan gitu. Iya. Ngajak piye padha wong adohe ning kene lho Mas. Yo ngajak setelan to. Setelan opo kuwi? Oh, kaya urgen disetil barang. Iki nek setelan kacau. Aku pengen ngurusi pake iki lho. Lah nyapa? Iki jam jambira lho, sampeyan iso nete-nete jam 2 lah kerene. Ngono kuwi jenenge ora on time termasuk wong sing ora disiplin. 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 Tepat waktu. Critakno mumpung iki anu klarifikasi pisan. Nggih, ngampunten kula pau wonten ayan. Dadi mriki lho Pak. Dadi jame iki molor ngono. Dadi alah alah aku ora percaya sampean jam 10 kurang seberapa tak telepon adik Jek Medamen. Mak Damen ki banget. Omonganmu ditata lho. Heeh, omongane ditata. Dalang piyayi luhur. Wong piyayi sundul langit kok iso trimo Mak Damen. Piyayi luhur nak ngingune sapi apa ora tau Mak Damen. Lho iki ra duwe sapi, iki nang omah kondang kaloko. Ora ngerti kondange Pak Jo. Sapa? Ning daerah kono sapa sing ra ngerti Pak Jo? Sapa? Sapa sing ra ngerti sapa? Bojonegoro sapa sing ra ngerti Pak Jo? Enten lho, ngapunten. Ning daerah Windi kuwi, Kalen, Kalen Cepu. Heeh. Kowe gak ngerti Pak Jo sapa? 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 Iki sing tau kecekel ning Kalen. Oh, iki malah kebasane maling aku iki malah. Rono to parane. Pancen aku yo kulino mek damen, heeh, gak apa-apa, disyukuri ae. Iya, wong aku yo mek kok yo. Menika sampun bedol putri dong Mas sampun Mas Manggolo ki sampun sak menika jenengan ajeng nutup kawula sumangga. Oke, okay, ngaturake nggih Pak. Iki mungkin kula tasik rombongan iki tasik dangu kula. Oh nggih. Nggih, ngantek Mbak Isa mungkin. Nggih, pirawuh pur